Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafizuna illa 'ala azwajihim aw ma malakas aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Faman ibtagha wara dzalika faulaika humul aadun. Suratul Mukminun utawi iki iku surat Al-Mukminun makkiyatun te surat iku diturunna ning Mekkah wa ya mi'atun wa thamanun autis asyrata ayatan. Ngene iku 108 ayat utawi 119 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha teman-teman bejo utawi qad li tahqiqi krana nahqiqna hukum, mesthekno hukum. Mesti bejane efaza tekse mesti bejane sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Wong mukmin sing bejo iku alladzina rupane wong akeh fi salatihim kang ing dalem tingkah salate al mukminin iku khosyiuna iku khusyuk kabeh. Mutawadiuna tegese andhap asor kabeh, tunduk kabeh ning Allah. Walladzina lan wong akeh hum kang uteladina andil lahwi saking barang kang ora ana gunane, kang lelahan. Lelahan nal kalami saking omongan wa ghairi lan saliyane kalam ku muriduna iku menghindari kabeh utawa mengo kabeh manan menghindari kabeh. Walladzina lan wong akeh hum kang uti alladzina li zakati maring zakat failuna iku nglakoni kabeh manane muaduna tegese nekani kabeh. Walladzina lan wong akeh hum kang uti alladzina li furujihim maring farjine wong akeh hafizuna iku njaga kabeh jaga anil harami saking barang haram. Illa ala azwajihim kecuali ngatasé bojo-bojone wong akeh min zaujatihim saking bojo-bojone wong akeh auma utawa perkara malakat kang miliki apa aimanukum auma malakat aimanuhum utawa barang-barang sing dimiliki wong akeh ai sarori tegese pira-pira amat zaman riyen fa innahum mongko sak temene wong akeh sing nekani bojo utawa amat iku wiru malumin iku raden paidu kabeh fi ityanihina ing dalam nekani bojo atau amat zaman riyen faman mutai sapane wong ibtagoi goleki sapa man waro adzalika sak liyane halali bojo lan amat minazaujati sing pira-pira bojo wasarori lan pira-pira amat kal istimna'i kaya dene sesenengan gawe istimna maksudnya berusaha ngetokno mani bil yadi kelantangan fi ityanihina ing dalam nekani nisa. Faulai kamu kote kabeh hum ulai ka iku aladuna ku sing liwati batas kabeh. Ail mutajawizuna tegese kang liwati kabeh ilama maring perkara layak khilu kang ora halal apa malahum kedhe wong akeh. Waladina lan wong akeh hum kang teladina li amanatihim maring pira-pira amanate ladina li amanatihim jam'an hale lafat jamak. Amanat ngoten wa mufradan lan mufrad li amanatihim wa ahdihim lan ning perjanjiane ladina. Wong sing ning amanat lan perjanjian fima ing dalam perkara benahum kang antarane para wong akeh au fima benahum utawa antarane wong akeh wa benawa lan antarane Allah min sholatin ing salat wa ghairi halan liyane salat rauna iku jaga kabeh hafizuna tekse jaga kabeh waladina lan wong akeh hum kang teladina ala sholawatihim ala salatihim jam'an ala sholawatihim wa mufradan ala salatihim sami-sami sabah yo hafizuna iku jaga kabeh yuki munah tegese jumenengna sapa ngakeh hak ing salat fi auqatiha dan pira-pira wektune salat. Ulai kau temungkon-mungkon kabeh hum ya ulai kau alwarithuna iku sing maris kabeh la khairuhum ora kok liyane ulaika. Maknane maris budi alladzina rupane wong akeh yarisuna kang padha maris sapa ladina alfirdausa ing swarga firdaus. Wa te firdaus iku jannatun iku swarga a'lal jinani kang dhuwur-dhuwure swarga. Swarga paling atas. Nggih niku sing fauqaha arsyur rahman sing sak dhuwure niku mun enten aras. Hum kang utawi ladina fi ing dalam jannah khaliduna iku abadi kabeh fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono dawuh isyarat untuk isyarah ilal maadi maring proses baline manusa atau ilal maadi maring terjadine dina hisab atau dina akhir. Mulane wa yunasibu lan munasabah utawa napa dadi serasi hu ing iki dawuh apa zikrul mabda'i apa nutur kawitane manusa ba'dahu sause nutur al-ma'ad. Maksudnya nak bar nyeritakno hari sok ben akhir saiki cerita awal kejadiane manusa. Walaqad khalaqna wa wahi demi Allah laqad khalaqna teman-teman gawe ingsun alinsana ing manusa. Adam tegese Adam tak gawe min sulalatin saking sari. Ya uti sulala iku min salal tu syai'a minas syai'.
Maknane aku njupuk perkara saka perkara. Maknane istakhrajtuhu tegese mensarikan ingsun ing syai' minhu sanging syai' liya. Wa te maknane sulalah utawa syai' al mustakhraj utawa asyai'ul mustakhraj iku khulasatuhu. Iku kang dadi sarine syai'. Mintinen sanging lemah muta'alliqun bisulalah. Suma ja'alna mungkon uli gawe ta'alluq. Gawe sapa ingsun hu ing insan ail insana tegese manusa nasla adam tegese anak turune Adam tak gawe nutfatan hale rupa mani manian tegese rupa mani sperma fi qararin ing dalam panggonan makinin kang jelas wa ta al qararul makin wa arrahimur rahim sema khalaqna mongko nuli gawe sapa ingsun nutfata ing mani ak gawe alakotan ing getih utawa barang sing nempel yang sakniki daman tegese getih jamidan kang menggumpal fa khalaqna mongko gawe sapa ingsun alakota ing alakomutan ing segumpal daging lahman tegese daging kodroma ing kadare perkara mamdahu kang iso den lek apa mah fa khalaqna mongko gawe sapa ingsun al mudghata ing daging tak gawe idzoman ing balung fa kasana mongko maesno ingsun al idzoma ing balung tak kei pepaes lahman ing daging wa fi qiraatin usman fil maudhi'an wa khalaqna fil maudhi salasa bi makna sayarna kelawan maknane gak eno sapa ingsun sumaan sakna mongko nuli gawe ingsun hu ing manusa tak gawe khalqon ing makhluk ada akhara ingkang liya binafhiruhi kelawan niyopno angin fihi ing niyopno roh fihi ing dalam manusa fatabarakallah mongko moho berkah sapa Allah ahsanul khaliqin yaiku zat sing api-api zat sing gawe ilmu qadirina tegese kang nekdir kabeh wa mayyizu ahsanati tamyiz ahsana mahdhufun din kubang ilmi krana din dinawri bi tamyiz khalqan tegese apane penciptaane summa innakum ba'da dzalika lamayitun pun kalau terangno nggih masalah salat nggih. Terus kula tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kula terangno hukum fikih. Badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofine salat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku as-shalatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-shalatu khairun apa? Maudhu'un fa aktsir au akillah. Jadi solat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya solat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya solat itu mesti api. Sebab niku ngendikane Nabi cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe solat, cek jumlahe napa sih? Dalam konteks artinya solat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat niku wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya 3, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu sampai srengenge napa meletek. Enggak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuwur nggih? 12:05 menit nggih. Wis pokoke meh dhuwur niku mboten angsal. Ini jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 ba'da asar nganti napa? Surupe napa srengenge. Larangan 3 salat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yakut min hunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke-9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna berarti 2 8 terus 1 witir. Niki rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten songo, luwih seru to.
Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib napa sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunat. Tapi dasar ra cocok iku didadekno masalah kan. Dalile apa ya dalile ra cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunat. Kowe salat zuhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora. Mboten. Tapi nak sing ra cocok ya batal. Hukum ono cocok ra cocok. Mboten iki kula terangno hukum. Nah, tarawih itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya ke niat ngakali pangeran. Tapi pangeran mbak akali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Tarawih itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok tarawih. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niate witir napa-napa? Witir. Setelah 2 rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kue muni witir tapi jumlahnya 2. Nah, itu sholat teraneh napa di dunia. Terus sampean muni ngene, mboten Gus maksud kula niku 3 tapi lurus sik. Lah berarti kayak kudu nerangno pangeran, kudu kamu pangeran kayak penjelasan. Gusti ini 2 sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya 2. Maka kamu harus niatnya Gusti ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau 2, tapi ini nanti 3. Nah itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan solu sunnatan rakaataini minal witri. Jadi diumumkan sholatlah 2 rakaat, tapi yang 1 paket dengan cicilan witir lah. Itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan? Nyatanya 2 rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita itu mengkritik, itu sholat aneh kalau begitu. Sholat itu kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok berta'aluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri ini, engkau nasibku ngenteni yang 1 itu iso sholat nak selesai yo. Selesai. Sebab itu seharusnya witir agak resiko ya 2 rakaat langsung tasyahud awal, engkau terus tambah 1 rakaat. Kados mirip maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah itu. Akhirnya diakali wa shollu sunatan minal witri nggih. Temriki ono minal witri kan? Itu kalau diterjemahkan salatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi gendep sih, tapi ini sementara Gusti, tapi kan kita wis bingung. Itu cara pangeran ra pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno pokoke ngono iku. Ya dadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro pangeran wis ora usah ngono iku. Dadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri. Karena sholat itu setiap 2 rakaat selesai. Setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya 1 itu. Makanya 2 itu rasa ana witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh wa autir bi wahidatin. Kemudian sholat-sholat Anda yang 2-2 itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya usolli sunatan ya biasa saja nafal mutlak. Enggak usah nyinggung-nyinggung napa? Witir. Nggih. Loh ini penting sekali karena nyatanya ndak witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah nanti yang 1 terakhir witir. Ya tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, salat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri.
Lah kok suwe-suwe nak rakaat sing terakhir batal lah berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ora iso salat kok ono. Nah itu paham ya. Terus niku kaifiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener sallu sunnatam minal witri rakaataini. Dadi niku rondok bener ya rondok ngawur dadi ngawurnya itu tadi wong salat iku mustaqillah setelah ditutup salam selesai kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada salat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Mun kula ora cocok mbek pengumuman niku ora pati cocok. Dadi kula tapi kan kula makmum. Ora malek dihisab kan cara salah ya. Usolli sunatan anut imam teng ati kula mpun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ki melok napa? Bener. Tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, kalah mbek napa? Adat. Ya piye. Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa? Bento. Nah itu ngintikan Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebetulnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nek wektu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono bae wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya kita tidak perlu bulat, tidak perlu apa bulat. Paham ya? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas nggak disunatkan jamaah. Witir juga nggak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya enggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang enggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah niku kula ora cocok ning. Wong ora kepen tahajud kok dijak napa? Tahajud. Wong kula nggih nate dipamiti Gus nek ana tahajud bersama. Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, mbok ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buti ahadikum sedekah. Tadi kowe iku malah lucu. Wong wis ibadah kok mbok apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan ngeloni sapa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah njaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama. Oleh tapi aja dadi gerakan. Nak sing pun nglampahi nggih monggo. Sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu ya napa? Keben karena turu ya ibadah kan. Wong turu niku mari ra maksiat. Wong zina mergo ora turu. Wong maling mergo ora turu. Wong ngrasani wong mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki ana ulama wali. Saking seneng ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku. Dituduhno wali sing saurip-uripe turu kecuali salat fardu.
Ya iku mali sing setingkat kowe. Mboten trimo Gusti, tapi niku kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Turu. Jebule tak takoki, kena apa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa turu. Akhirnya ngakoni dene. Jebule alim kowe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Ke wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing kramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kena apa kramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu, dari ilmu ora kudu setujoni niki ilmu. Difaham ya dados. Kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak nggih jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau baleni malih, seperti sedekah. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu napa jamaah. Tapi selalu potensi riya, sum'ah, pamer itu ada. Sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah, di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fiko ibaitiha di kamar paling dalam. Nah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain sirron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kene nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya tapi kowe tenanan ya goblok kok ora sunah Nabi iki, Pak. Mulane anggere ora takok itu yang jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lha makane aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune ora kok koyo bingungem. Tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Niku mau sing mesti niku. Karena Anda harus sepakat kan kelon niku napa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu yang ngajak tahajud, itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara penggang. Nah itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Yang keempat, ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada thariqah namanya Mulamatiyah yang pernah disebut di mana ya Mulamatiyah. Orang yang maca Malamatiyah. Ada ulama itu seumur-umurnya itu tidak pernah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi aja tiru. Kalau ngomong saya ulang-ulang jangan tiru. Nah, kula sering niru, mboten nate salat qobliyah ba'diyah. Termasuk yang menentang itu Abdul Hasan Asyadili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama Mulamatiyah itu kalau katoan itu dengkule ketok, jadi agak-agak pupu paling bawah itu ketok. Lanang lho, makanya coba yang wedok ning lanang bakat lanang. Kalau wong wedok kan auratnya semua tubuh ya. Jadi rodok katoan cekak. Pas Abdul Hasan Asyadili liwat itu dia ingkar, dia ulama kok katoan cekak atau sholat sunat. Hasan Asyadili yang jadi thariqah sapa Sadiliyah itu juga pernah wali anyaran, janggal dia kan cek wali perfect, wali seneng sempurna. Nah, akhirnya ketemu sama ulama itu ternyata jagongan yang antarane langit mbek bumi. Kok orang tadi sing katokan cekak maksudnya, itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Kamu jangan nyindir saya, jangan ngenyek saya. Makomamu cek dura aku. Kamu lihat itu umatnya Muhammad banyak. Itu sing iso ngancani aku. Ternyata dia itu punya thariqah kumpul wong bid'ah, wong sekuler, wong nakal. Supaya mereka untuk rahmat mergo dekne. Karena dekne mantep parang pangeran, gak mungkin wong bid'ah, wong salah tak awari aku kena azab. Mesti pangeran ngergani aku. Jadi dekne ngancani wong nakal iku demi supaya wong nakal ora kena azab. Mergo diproses ilallah. Diproses didakwahi napa? Ilallah. Sebab barokah ini dekne dadi wali. Terus adekne salat sunat qobliyah ba'diyah adekne berat. Gak tahu blas alasane.
Dijak salat fardu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah ba'diyah penting, malah abot. Mulane aku ora usah salat qobliyah apa ba'diyah. Lah iku sing makome iku kula baleni malih. Dijak salat fardu wae abot. Nak nganti aku qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah zuhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi paling afdal kan papat. Khusus zuhur lho nggih. Kaya apa? Dadi dekne nunjukno nek Islam iku mau salat fardu fakot, ora luweh, ora kurang. Lha iku dadi wali mulamatiyah sing digo tawasul teng Manaqib Syekh Abdul Qadir apa? Jilani ya mulamatiyah. Iku wali-wali anti salat qobliyah, anti salat ba'diyah. Lane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Pak iku wong alim ora tau salat sunat. Ya anggere wong narukan salat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak salat ta. Pokoke sementing ku ya sementing beto. Sementing beto. Ya alasannya masuk akal. Alasannya masuk akal. Maka itu Abul Hasan Asyadzali pernah juga diingatkan wali-wali yang lebih senior. Begitu juga Abu Yazid Al-Bustami. Beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sampean harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyhur banyak santri namanya Bustami itu dulu tafal sama Abu Yazid sinten Al-Bustami. Itu dia wali ya wali Menara Gading, dia yang ngajar di pondok awalnya begitu ngajar pokoknya dadi wong saleh. Niki cerita sing cerita kula nggih kiai-kiai cuma nak cerita niki kula ora roh referensine tapi kula nate diceritani. Nak sing tadi saya tahu kitabnya jadi fair secara akademik sing wau kula roh kitabnya. Nak niki jare cerita tapi kula percaya karena saya tahu padanannya tidak sepersis itu tapi tahu padanannya. Dia itu mimpi ya Allah saya ini nanti di surga bersama siapa saking yakinnya dia soleh jadi mantep papan atas gak pantes ana sing baturi dekne napa ning swarga mbek pangeran dijawab wis ngono mbek Ruhin gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk warung flare warung terus dia ke situ tanya Ruhin yang lain enggak ada ya keriting ndak itu ya semuanya orangnya itu tok itu ngelek keriting ndak semuanya itu tok. Tanya-tanya enggak ada yang lain terus. Mosok wali kancaku kok awor wong-wong napa mabuk. Dia akhirnya balik kanan. Wah nek ngono ngipiku kok setan. Terus diceluk mbek wali tadi. Ya Aba Yazid, ya betul memang teman kamu di surga itu saya ya. Padahal ndak ngomong apa ya memang dikon. Ya betul, memang teman kamu di surga itu saya aja. Wah, iya wali tenan maksudnya bro. Terus ditanya, kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu? Dinya apa? Cangkemmu sing darani aku kancanan sopo. Aku iku ning gone warung mabuk mau ngombe banyu putih. Nek kancaku do mabuk aku orang banyu. Iku ape tak tobatno, sing separo wis ning masjid, saking nyabariku kancane, tapi aku ngombe banyu putih. Sing separo tugasem. Senengane nyalahno wong. Waduh. Wali biasa kumpul santri kon nobatno preman. Mergo mangkel nek disalahno Abu Yazid sing separo tugasem. Mergo sing separo wis tak tobatno. Saiki ning masjid serane warung ya. Abu Yazid ya rada meriang tapi wong piye ditantang ngono ndekne wali tenan. Mau ngetokno waline ndekne. Ya Allah, nak pancen kula waline jenengan tenan. Wong sing roh wajahku kudu tobat Gusti. Akhire Abu Yazid ngetokno waline. Ora umatem kon ndelok ora iku, nak ora tobat aja diundang Abu Yazid. Wah, padha kata wali. Akhire, "Hei umatku, hadza Abu Yazid." Iku Abu Yazid wali Allah. Delok wajah itu. Didelok wajah langsung tobat. Makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa di surga. Ya kayak milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah menurut saya cerita ini penting supaya anda sing biasa ning warung ada kemungkinan itu lah. Maksudnya penting kan itu. Artinya ben husnudzon mbek wong ada potensi itu. Lho nggih, sampean tak critani di Yaman itu ada para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modele nggih mboten nate salat sunat. Angger maghrib, badhe maghrib jagungan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6:04. Ya Sayyid Umar nggih mau gedhe-gedhe tok tapi Habib sendiri gitu. Mboten ngenteni waktu isya. Angger takoki jenengan Habib ndak bedui pokoke kita bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning mazhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim kaul apa? Jadid. Nak darani wektu maghrib kira-kira wong salat 5 rakaat
Nggih, terus pokoke wong wudu nutupi aurat salat 5 rakaat. Niku nate kula hitung kira-kira mau 20 menit.